اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله، حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله، عليك صلاة عليك سلام عليك صلاة عليك سلام عليك صلاة عليك سلام. حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله، حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله، على الله
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, halo, Hai. halo. Lah kok sing jawab kok wong 10 tok iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono kan marem ngono lho. Ini saya mungkin apa ya? Kalau beliau berdiri setuju mboten? Setuju enggak yang di bawah? Kalau beliau berdiri Boten. biar lebih dekat. Boten nggih. Biar lebih dekat, setuju enggak? Setuju enggak? Kapannya dideki wong ganteng? Ben tambah genah gantenge, betul? Monggo Gus diaturi jeneng tengah jeng. Saking kula tak mawon, Bu. Eh, Kula mesti mawon. heeh. Ini sudah pada kenal saya belum ya? Belum. Ini mau kenalan atau gimana? Tapi jangan minta nomor WA ya. Facebook saja. Facebook, oh nggih. Golek dhewe. Ya saya baru pertama kali hadir di sini ya. Biasanya ya di daerah Belitang sana, saya dari Belitang, BK11. Nama saya Muhammad Balya. Nggih. Wis dieling-eling kok. Dieling-eling nggih. Engko tapi aja nemenan kok malah kegawa ngimpi kok. Kita lanjut selawatan lagi ya. Lanjut. Halo. Lanjut. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya khaira hadi lil anami tasama. Ya khaira hadi lil anami tasama atfan ala atfan ala ذهب فيك غرض
صلوا على النبي محمد. اللهم صل عليه. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا يا إلهي. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونعمده على نعمه فينا يا إلهي. توسلنا به في كل أمر بيد الخلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بناصين وما في الغيب محزونا مسونا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين يا إلهي. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونعمده على نعمه فينا يا إلهي. طوائف الأملاك يدعون بما في غيب ربي أجمعين وبالهادي تواصلنا والهدنا وكل الأنبياء والمرسلين عليهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل تابعين يا إلهي. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونعمده على نعمه فينا يا إلهي. بحبك وبريدك واتمنى مسيدك خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك واتمنى مسيدك خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك واتمنى مسيدك خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك
Masih pengen solawatan? Nanti ya kita pending dulu untuk acara, disimpan nanti tenaganya. Nyun sewu para kiai, para guru, abah, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Bapak Ibu, tamu undangan hadirin, para santri rahimakumullah dan yang berbahagia. Perkenankan kami memulai acara pada malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Allah ta'ala, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-ayah. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para haji, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang kami hormati, Gubernur Sumatera Selatan, dalam hal ini diwakili oleh Kabak Kesbangpol, yang kami hormati Bapak Bupati Oku Timur, Insinyur Haji Lanosin Hamzah, Sarjana Teknik, Magister Teknik, beserta Wakil Bupati Oku Timur, Haji Muhammad Adi Nugraha Purnayuda, Sarjana Hukum, dan juga seluruh Forkopimda, Kepala OPD Kabupaten Oku Timur. Yang kami hormati Ketua PC NU Rois Suryah, Ketua Tanfidyah MWC se-Zona Barat Kabupaten Oku Timur. Yang kami hormati Muslimat dan seluruh Banom Nahdlatul Ulama, hadirin tamu undangan, para santri putra dan santri putri yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, rahimakumullah. Selamat datang kami ucapkan, terima kasih atas kehadiran dan ikut berpartisipasi dalam Hari Santri Nasional tahun 2025. Tak lupa yang kami hormati beliau Gus Ahmad Balia, Ketua Majelis Sholawat Sebiduk Sehaluan, dan juga Gus Fuad Hashim, pengasuh Pondok Pesantren Darun Najah Jati Agung, Lampung Selatan. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya, kita dapat melaksanakan rangkaian acara, dan pada malam hari ini, malam puncak Hari Santri Nasional 2025 dan Gebyar Sholawat, izinkan kami memandu acara pada malam hari ini dengan tertib acara sebagai berikut. Pertama, pembukaan.
Marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan mengharap ridha dari Allah dan kelancaran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Terima kasih kami ucapkan. Acara selanjutnya sambutan Ketua Panitia Hari Santri Nasional tahun 2025. Kepada beliau Ustadz Imam Rohani kami silahkan. Izin Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul kiram, para alim, para ulama, para kiai, para gawagis, para asatid yang hadir pada malam hari ini, wabil khusus panjenenganipun Romo Yai Muhammad Rosyidi selaku Rais Suriah MBCNU Martapura, panjenenganipun Romo Yai yang hadir pada malam hari ini, mohon maaf tidak bisa menyebutkan satu persatu, tidak mengulangi rasa hormat kami. Yang kami hormati Gubernur Sumatera Selatan Bapak Haji Hermanderu SHMM, ataupun yang diwakili oleh Bapak Kesbangpol dari Provinsi Sumatera Selatan. Yang kami hormati jajaran pemerintah Kabupaten Lombok Timur, Bapak Haji Lanosin MTMM sekarang. Ya, STMM jadi MTMM. Kami hormati Bapak Haji Muhammad Adi Nugraha Purnayuda SH, Bapak Wakil Bupati Lombok Timur, yang mana beliau kedua ini support besar-besaran acara Hari Santri se-Zona Barat. Mohon apresiasi sekeras-kerasnya. Mudah-mudahan tahun depan tambah di support lagi, nggak Mas ya? Amin, amin kabeh. Kami hormati segenap pengurus MWCNU se-Zona Barat, Kecamatan Martapura, Kecamatan Jayapura, Kecamatan Bunga Mayang, Kecamatan Bebe Peliung, dan kecamatan-kecamatan lainnya yang tergabung dalam pelaksanaan peringatan Hari Santri Nasional se-Zona Barat Oku Timur, beserta seluruh banomnya, Fatayat, Ansor, Banser, Pagar Nusa, dan teristimewa. Mohon apresiasi sebesar-besarnya untuk ibu-ibu muslimat kita. Beri tepuk tangan yang mulia. Aman, aman. Aman Bu, aman ya. Tanpa ibu-ibu muslimat malam ini kita keluwen nih. Alhamdulillah. Beri tepuk tangan apresiasi yang sekeras-kerasnya untuk ibu-ibu muslimat kita. Kami hormati Gus Balia Sugeng Lawuh Lora. Sehat alhamdulillah. Monggo diaturi. Kok tekondi mau. Yang kami hormati Gus Balia, beliau ketua grup solawat dan komunitas grup solawat Sebiduk Sehaluan Oku Timur. Sengaja Bu,
kami hadirkan sing ganteng-ganteng malam iki. Lek selama iki ndelok apa Al-Asyikin wis ruwet pokoknya. Tambahi sing rada ganteng. Kebetulan beliau masih jomblo seperti saya. Yuk, nomor Titi, Mas Ida. Kita sama-sama Gus, sama-sama jomblo. Nah. Tekan di mau. Kami hormati Gus Fuad Hashim, pengasuh Ponpes Darun Najah Jati Agung Lampung Selatan. Kami hormati seluruh hadirin hadirat, para santri, para kiai yang malam hari ini sedang berbahagia. Bersyukur kepada Allah dengan mengucap Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat kepada Nabi Muhammad SAW dengan mengucap Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pertama-tama kami sampaikan mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang hadir dan menikmati rangkaian acara kita pada hari ini, yang mana bila terdapat banyak sekali kekurangan dan kesalahan dari segi penyambutan, penyuguhan, penempatan dan lain sebagainya, kami mewakili seluruh panitia peringatan Hari Santri Nasional Zona Barat mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga kami sampaikan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada seluruh pihak yang telah mendukung untuk menyukseskan acara peringatan Hari Santri Nasional di sekecamatan Zona Barat Martapura ini, se-Zona Barat Oku Timur. Yang mana selain tadi disupport penuh oleh pihak pemerintah daerah, Bapak Bupati, Wakil Bupati dan segala unsurnya, juga disupport penuh oleh seluruh masyarakat Martapura, Pak Camat. Jadi sebelum pelaksanaan ini masyarakat Martapura itu sudah apa bahasane? Usum ki apa usum ki? Patungan. Sudah patungan melalui amplop ke amplop untuk mensukseskan acara ini. CKCK bahasa kita, CKCK. Masyarakat sudah CKCK untuk bersama-sama menyukseskan acara ini. Artinya acara peringatan Hari Santri Nasional ini selain disupport penuh oleh pemerintah kita, juga disupport besar-besar oleh seluruh masyarakat se-Zona Barat Kabupaten Oku Timur. Mohon nanti ada yang titip doa untuk beberapa keluarga, yang beberapa donatur itu menulis beberapa keluarga untuk dititipkan doa Fatihah. Nanti mohon para kiai ketika Fatihah dikumandangkan untuk bersama-sama mendoakan nama-nama yang tercatat tersebut. Kemudian perlu kami sampaikan di sini bahwasannya akhir-akhir ini pesantren dan santri sedang diuji besar-besaran, sedang difitnah besar-besaran di media sosial dan di televisi dan lain sebagainya. Kita sebagai santri harus selalu siap sedia menjadi contoh bagaimana menyikapi hal-hal yang seperti itu dengan baik. Menjadi contoh bagaimana bermedia sosial dengan baik, menjadi contoh bagaimana menyikapi yang terjadi pada akhir-akhir ini dengan baik. Sebelum kami tutup, kami ingin mengajak para santri bersama-sama untuk siap bela pesantren, bela kiai. Siap bela pesantren, siap bela kiai. Kalau saya panggil santri, jawabnya saya siap. Santri, siap bela pesantren, siap bela kiai, siap bela ulama. Shallu ala Nabi Muhammad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Emosional sepertinya. Lagi menggebu-gebu Pak Camat. Acara yang ketiga yaitu sambutan Ketua PCNU Kabupaten Oku Timur. Dalam hal ini kami persilahkan kepada Gus Ahmad Makmun Mukhid MPD. Waktu dan tempat dihaturkan. Mohon maaf
Dr. Ahmad Makmun Mukhid MPD. Kepada beliau dipersilahkan. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'du, dumateng para masyayikh, para alim, para ulama, bil khusus panjenenganipun Rais Suriah MWC NU Martapura, beliau Ki Haji Rusdi, juga yang kami hormati pengasuh Pondok Pesantren Al-Ikhlas Pemetung Basuki, beliau pun Dr. Haji Agus Zainur Rahman SSC MPD. Juga yang kami hormati pengasuh dari Pondok Al-Iqbaliyah. Alhamdulillah insyaallah berdiri tahun depan sudah bisa dihuni Al-Iqbaliyah ya. Juga yang kami hormati seluruh para dewan asatid wal asatidah, para hajah haji, dan yang paling utamanya pendukungnya para kiai, para nawaning, para ibu nyai yang hadir hari ini, dan seluruh para kiai yang tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga yang kami hormati jajaran dari provinsi, alhamdulillah beliau hadir mewakili dari Bapak Herman Deru dari Kesbang Pol Provinsi Sumatera Selatan. Juga yang kami hormati Bapak Bupati dan Wakil Bupati yang alhamdulillah hari ini masih kita bersama mulai dari tadi pagi di zona timur sampai di zona barat. Semoga beliau semuanya diberikan kesehatan, diberikan sehat yang langgeng, diberikan umur yang panjang. Amin ya robbal alamin. Dan seluruh para santri, para penderek, para kiai semuanya yang kami banggakan. Puji syukur alhamdulillah kami hadirkan pada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita dapat berkumpul, bertawajuh, bersilaturahmi langsung dengan seluruh para santri, seluruh para masyayikh se-zona barat. Tentunya dengan harapan besar hari ini kumpulnya kita akan mendapatkan barokah dari para masyayikh, para muassis Nahdlatul Ulama, para muassis pesantren yang ada di Indonesia. Kedua kalinya sholawat teriring salam kita haturkan pada junjungan kita Nabi Yuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dengan mengharapkan ridho dan syafaatnya yang kita harapkan nantinya di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, para santri yang kami hormati, kami dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama mengapresiasi betul atas kerja keras, kerjasama, kerja kreasi, kerja bahagia dari segenap unsur panitia yang hari ini telah melaksanakan luar biasa, lalu istiqomah untuk selalu memeriahkan Hari Santri di tahun yang ke-10 ini. Di tahun yang ke-10 ini Hari Santri kita ditempatkan, ada beberapa tempat dari laporan beberapa MWC bahwasanya ada beberapa tempat untuk penyelenggaraan Hari Santri. Tentunya ini merupakan wujud yang luar biasa. Tadi di zona timur
sekitar ada 8.000 lebih santri yang hadir di sana, dan hari ini alhamdulillah kalau prediksinya dari panitia kemarin sampai 5.000 lebih. Moga-moga ini semuanya menjadikan tolak ukur kita, menjadikan bahan renungan kita agar pesantren yang akan datang menjadi pesantren-pesantren yang dapat meneburkan, yang dapat melahirkan cendekiawan-cendekiawan di bumi sebiduk sehaluan ini. Anak sekalian, juga kami apresiasikan juga dari pemerintah kabupaten yang telah memfasilitasi keseluruhan mulai dari zona timur sampai zona barat melalui dari dana yang digelontorkan, dan alhamdulillah hari ini merupakan bentuk dari kemajuan kita dari awal sampai akhir. Alhamdulillah, kami hanya bisa berucap alhamdulillah ya Allah. Semoga pemimpin-pemimpin kami memperhatikan dunia pendidikan terutama di tingkatan pesantren. Terus kemudian juga kami berpesan kepada seluruh MWC yang ada, tolong pesantren-pesantren yang ada hari ini, terutama di zona barat yang masih kalah jumlah, kalah kuantitas daripada zona timur, maka oleh karena itu mari bersama-sama kita menghidupkan kembali ruh dari pesantrennya di zona barat, terutama daerah Bunga Mayang yang belum terlalu banyak pesantren-pesantrennya. Oleh karena itu, dari 132 pesantren yang hadir hari ini di Oku Timur yang terdaftar di Kementerian Agama, masih ada sekitaran 70%, hampir 60% itu ada di zona timur. Oleh karena itu harapan besar kami seluruh MWC dan rantingnya untuk melestarikan pesantrennya. Sepakat ya? Sepakat ya Bu? Tolong dilestarikan pesantrennya. Karena dengan itikat pesantren inilah harapan besar kami dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama dapat berkembang lagi pesantren-pesantrennya, terutama di zona barat. Karena pesantren ini awal dari muasal Nahdlatul Ulama ada di Indonesia. Oleh karena itu sekali lagi rangkaian-rangkaian ini akan ditingkatkan kembali, semoga di tahun depan lebih meriah lagi. Amin ya robbal alamin. Untuk kemudian yang selanjutnya poros santri. Untuk poros santri harapan besar kami juga tetaplah semangat untuk belajar di pesantren-pesantren yang ada di Indonesia ini. Apapun bentuknya, framing apapun bentuknya, yakinlah bahwasanya pesantren adalah tempat yang paling mulia. Tidak ada pesantren dunia pendidikan yang gurunya, tidak ada lembaga pendidikan yang gurunya, kepala sekolahnya mendoakan anaknya cepat sukses. Tapi di pesantren setiap sholat, bahkan sholat maktubah, sholat yang wajib, sampai sholat malam didoakan santri-santrinya, luar biasa. Inilah kebarokahan kita, sehingga harapan besar kita dengan adanya perayaan ini untuk menguatkan lagi pesantren-pesantren yang ada di Indonesia, wabil khusus di Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur. Yang kedua, kebanggaan lagi di Oku Timur adalah Oku Timur merupakan gudangnya pesantren. Dari 132 ini menempati pendudukan pertama jumlah pesantren terbanyak di Sumatera Selatan. Luar biasanya. Oleh karena itu tetap supportnya dari Bapak Pemerintah, Pak Bupati ataupun Pak Wabub, selalu harapannya tetap ini diadakan kembali lebih besar lagi. Jangan sampai nanti kayak laporan dari Pak Ketua Panitia, masuk di tempat Pemda sum-suman, kan gak penak suaranya kan ngoten.
Jadi pangapunten ya Pak Bupati, Pak Wabub, ojo sampai lah Pak tahun ngarep dianggarkan lah nggih. Insyaallah nggak usah sum-suman. Nggih, sepakat nggih panitia nggih. Nah, sepakat sedanten inilah aspirasinya tinggal menganggarkan mawon. Dan yang paling utamanya adalah karena santri ini merupakan keterbatasan di media-media yang lain. Harapan besar kami ya, dengan adanya ini membawa silaturahmi, membawa rezeki, membawa seluruhnya wawasan kita bahwasanya inilah santri kita. Ternyata introspeksi kita, ketika introspeksi kita selaku guru, selaku muassis, selaku pengasuh pesantren, ternyata ketika kumpul dengan para kiai yang lain, ya insya Allah kita masih banyak yang lebih unggul dari mereka semuanya. Demikianlah yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi, harapan besar kita dengan merajut kebersamaan untuk membangun peradaban dari santri untuk negara, dari santri untuk bangsa dan negara. Sekali lagi saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Acara yang selanjutnya yaitu sambutan Wakil Bupati Oku Timur, Bapak Haji Muhammad Adi Nugraha Purna Yuda SH. Kepada beliau dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab ora dijawab pisan pokoknya. Yang jawab salam tadi insyaallah keluarganya sehat semua. Orang melok jawab salam melok amin wae sampean doan. Yang menjawab salam tadi semoga anak keturunannya soleh solehah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Yang saya hormati, ini jangan salah MC, Gubernur Sumatera Selatan yang dalam hal ini diwakili oleh Kaban Kesbangpol Provinsi Sumatera Selatan, Dr. Haji Muhammad Al-Fajri Zabidi, SPD MM MPDI. Bukan Kabak. Kalau Kabak itu di bawah Kaban. Engko ra sida ngekei duit gitu. Yang saya hormati para alim ulama, para masyayikh, para muassis di zona barat pada khususnya dan pada umumnya seluruh Kabupaten Oku Timur yang sempat hadir malam hari ini. Mohon maaf tidak saya sebutkan satu persatu. Ketua Pelaksana, ini yang harus disebut karena kemarin permintaan ibu-ibu muslimat Kecamatan Martapura dan sekitarnya ora disebut WA, ora disebut Pak Wabub. Para hadirin, para santriwan, santriwati, semua yang hadir pada malam hari ini, yang kita semuanya
dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pertama dan yang utama, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini sudah dimulai dari sore hari tadi, dimulai dari konvoi jalan bersama menuju ke titik upacara, dilanjutkan dengan upacara hari santri. Dan malam hari ini kita akan menutup hari santri ini dengan tausiah dan juga sholawat. Selamat datang penceramah kita Gus Fuad Hashim, pengurus pimpinan Pondok Pesantren Darun Najah Jati Agung Lampung Selatan, dengan didampingi oleh Rois Syuriah MWCNU Martapura, Yai Muhammad Rosyidi SPD. Monggo diaturi. Dampingi ibu monggo Bu. Bapak Ibu, kenapa saya berhenti? Inilah contoh penghormatan kepada seseorang yang lebih berilmu, penghormatan kepada seseorang yang lebih tua, yang itu kalau di luar pesantren saya rasa tidak seperti itu. Tepuk tangan untuk kita semua. Bukan mandeknya saya ngomong itu karena wis kentean omongan, tapi karena bentuk hormat saya. Lanjut ya, Bang. Salawat beserta salam mari kita sanjungkan garibaan Nabi kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pada saatnya kelak kita semua yang hadir pada malam hari ini akan diakui sebagai umatnya yang akan mendapat syafaat dari beliau. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Bapak Ibu yang saya hormati, para santriwan santriwati sing ngrungokne karo sing ora terserah. Sing penting aku ngomong. Pertama, permohonan maaf Bapak Bupati. Nanti insya Allah sebentar lagi menyusul beliau akan hadir di tengah-tengah kita. Semoga karena hari ini semenjak pagi hari tadi hingga malam hari ini beliau full kegiatan, mudah-mudahan tadi sudah hadir di tengah-tengah kita waktu upacara. Jadi nanti pun kalau hadir kita doakan Pak Bupati diberikan kesehatan lahir batin, keluarganya diberikan rezeki yang banyak, anak-anaknya dijadikan anak-anak yang soleh ataupun solehah. Bapak Ibu, kalau kita bicara santri, saya tadi mau sambutan saya sudah dicolong oleh ketua panitia. Bingung saya. Tadi pagi saya sambutan di hari santri di zona timur pendek. Tapi ini tadi sudah diserobot oleh ketua panitia sehingga harus improvisasi, tapi nanti ujungnya tetap sama. Bapak Ibu yang saya hormati, santriwan santriwati, Indonesia merdeka 1945, tetapi para ulama waktu itu, para santri waktu itu sudah berjuang memerdekakan Indonesia sebelum 1945. Setelah 1945
masih para ulama dengan santri masih mengawal kemerdekaan Indonesia sampai detik ini. Di satu sisi ada oknum yang tidak suka, yang tidak senang dengan apa yang dilakukan oleh ulama dengan santri di dalam pondok pesantren, membuat kita seolah-olah kecolongan. Ada yang pernah mengatakan kepada saya, sesuatu yang baik tidak terukur, tidak tersusun dengan rapi akan kalah dengan sesuatu yang jahat yang tersusun dengan rapi. Maka di momennya hari ini, hari santri tahun 2025, mari kita perkuat pondasi kita sebagai santri dengan ulama juga umarok. Jangan sampai nama baik pesantren kita akan dikerdilkan oleh beberapa oknum. Siapa yang tidak sakit hati? Para ulama banyak yang sakit hatinya. Tetapi ulama beda dengan saya, beda dengan santri. Ulama punya jiwa yang sangat besar. Ketika ada yang menghujat, diterima dalam dadanya karena lapangnya. Kami santri sudah siap perang, kami sudah siap tinggal tunggu perintah, tetapi para ulama jangan. Hebatnya ulama-ulama Indonesia. Santri sudah siap. Bisa dibuktikan, apa buktinya? Gus Dur waktu itu mau dilengserkan sebagai Presiden Indonesia. Seluruh Indonesia santri hadir siap berangkat. Apa kata Gus Dur? Balik kanan. Semua santri balik kanan. Yang ingin saya sampaikan di sini adalah bagaimana takdimnya seorang santri terhadap perintahnya kiai. Mohon maaf, kadang ada santri, mohon maaf, dablek. Nggak ngerti saya bahasa Indonesianya dablek ini apa. Yang dia tidak bisa mengaji, tidak tahu huruf, tetapi karena yakin dengan saya ikut perintah kiai, insya Allah menjadikan jalan saya ke surga, dia siap melakukan apapun untuk kiainya. Bayangkan, gurmelok hanya ikut patuh terhadap kiainya bisa menjadikan jalan bagi seseorang menuju surganya Allah. Ini ceramah begitu. Salah ini. Kon sambutan malah ceramah. Mohon maaf loh Gus. Gajian ora iki. Kenapa saya harus bilang seperti itu? Sakit rasanya, walaupun saya bukan seorang santri, saya termasuk santri kalong. Santri yang ketemu dengan gurunya hanya pada saat saya menghadapi hal-hal yang tidak bisa saya jawab sendiri. Saya datang kepada guru-guru saya. Saya santri kalong, nggak pernah pesantren. Ada yang ngomong, saya punya guru spiritual, berarti sampai juga santri. Kenapa? Karena masih meminta petuah, masih meminta pendapat kepada seorang guru. Jenengnya tetap santri. Maka dari itu, ayo kita perkuat, kita perkokoh, khususnya Kabupaten Nongku Timur, seluruh ulama, kawakis, santri, untuk memperkuat jalinan kita sehingga tidak mudah terombang-ambing, tidak mudah termakan isu-isu yang menjelekkan nama baik pesantren pada khususnya. Jadi Bapak Ibu, saya akan tutup dengan pertanyaan dan saya harap semua yang hadir akan menjawabnya. Bapak Ibu, santriwan santriwati masih hidup? Oh ya, insya Allah masih hidup. Sudah kebagian makan semua?
Alhamdulillah. Kami yang di depan ini alhamdulillah. Nanti Pak Bupati nitipkan amplop untuk teman-teman. Mana ketua panitia? Mana amplopnya tadi? Karena yang ditunggu itu woy. Orangnya nggak usah datang, nggak apa-apa loh Pak Wabub. Yang penting datang. Nanti nggak usah tepuk tangan. Kaya doro wae aku kok tepuki. Bapak Ibu, santriwan santriwati, saya akan mengajukan pertanyaan, dijawab dengan kencang, dijawab dengan keyakinan hati kita semua, sehingga insya Allah dengan keyakinan hati kita menjawab pertanyaan ini tadi akan menjadikan wasilah kita mendapat pahala pada malam hari ini. Amin. Jawab ya. Gua aku bengok-bengok ora gelem jawab deh, jangan kurang ajar sampean. Siapa kita? Burung kabeh, sing sebelah kono kae. Sing lanang ora nek wong ngene ndi to? Yo, siapa kita? Siap membela Nahdlatul Ulama? Siap. Siap membela para kiai-kiai kita? Siap. Siap membela pesantren kita? Siap. Siap membela negara kesatuan Indonesia? Siap. Siap membela Indonesia? Siap. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih. Sambutan yang selanjutnya yaitu sambutan Gubernur Sumatera Selatan. Dalam hal ini diwakili oleh Kepala Badan Kesatuan Bangsa dan Politik Provinsi Sumatera Selatan. Beliau Dr. Haji Muhammad Fajri SPD MPD. Kepada beliau disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuj'ala ad-dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Bapak Wakil Bupati Kabupaten Oku Timur yang saya hormati, Kepala OPD Kabupaten Oku Timur yang sempat hadir pada saat ini yang kami hormati, segenap pengurus baik unsur wilayah, cabang, anak cabang, ranting, organisasi Banom, Nahdlatul Ulama yang saya hormati, Ketua Panitia Pak Imam Rohani yang saya hormati, penceramah kita yang pada malam hari ini alhamdulillah sudah hadir, Pak Kiai Fuad Hasim dari Provinsi Lampung yang saya hormati, para kiai, tokoh masyarakat,
para santri-santriawan, santriawati, hadirin yang berbahagia. Pada kesempatan yang berbahagia ini, izinkan kami menyampaikan salam hormat dari Bapak Gubernur, Bapak Haji Herman Deru, yang sedianya hadir di tengah-tengah kita, namun karena agenda yang tidak bisa diwakilkan, sehingga beliau berwakil kepada kami. Bapak Ibu yang kami hormati, beliau menitipkan pesan selamat Hari Santri Nasional khususnya di Kabupaten Oku Timur. Staf khusus bidang agama tadi menyinggung apa yang dikatakan dengan sebuah peradaban. Saya membacakan dari sambutan Pak Gubernur, saya ambil intisarinya dan saya kaitkan dengan peringatan Hari Santri Nasional terhadap sebuah peradaban. Pak Kiai Fuad, peradaban dunia kuno ini ada 4 pusatnya. Yang pertama Mesopotamia. Di mana itu? Itu di pinggir sungai Efrat dan Tigris. Di mana dibangun sebuah peradaban menghasilkan yang dikatakan dengan Babilonia, huruf paku, Persia. Yang kedua yaitu Mesir. Siapa tidak kenal Fir'aun? Siapa tidak kenal dengan piramid? Di sana diutus nabi-nabi. Pinggir sungai Nil. Ini agak tinggi dikit Pak Gub, Pak Wabub. Jadi agak miring ke sana. Nah, itu. Yang ketiga India. Di pinggir apa? Indus dan Gangga. Yang keempat apa? Cina. Di mana? Pinggir sungai Huangho. Semua di pinggir sungai. Peradaban itu. Tapi sejak 1600 tahun yang lalu, Pak Wakil Bupati, ini pindah peradaban ini. Di mana? Bukan di pinggir sungai, tetapi di tengah padang tandus. Di mana itu? Disitulah tempat lahirnya Rasulullah. Dengan sebuah value yang dikatakan dengan kitabullah. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. 1600 tahun yang lalu. Nilai itu, catatan itu terus dibawa oleh para sahabat, diturunkan kepada para tabi'in, para sahabat, kemudian terus dibawa dan sekarang berpusat di mana peradaban itu adanya di pondok pesantren. Nah ini Pak Kiai, bahwa pondok pesantren itu adalah sebuah peradaban untuk di negara kita. Jadi wajar kalau ada hari santri nasional, dan sebentar lagi di Kementerian Agama itu ada namanya Dirjen Pondok Pesantren. Artinya di situ pemerintah telah respek dan telah mengakui bahwa pondok pesantren itu adalah bangunan sebuah pondasi untuk peradaban dari tanah air kita untuk menuju dunia. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan. Selamat Hari Santri Nasional. Nasrul minallahi wa qarib wa basyiril mu'minin. Terakhir, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dihaturkan terima kasih. Acara selanjutnya yaitu pembagian hadiah lomba, rangkaian lomba yang telah dilaksanakan pada tanggal 21 hari Selasa kemarin. Kepada beliau Ustadz Sukronuddin MPD disilakan. Kami beritahukan kepada seluruh santri, putra dan putri, seluruh santri yang hadir di halaman Pemda Oku Timur untuk tetap berada di tenda. Sekali lagi, mohon untuk santri tetap berada di tenda, jangan keluar dari tenda. Terima kasih. Izin para kiai, para ustadz dan juga Pak Wakil Bupati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadirin kiram wal muhtaram, para alim, para ulama, para kiai, para guru, wabil khusus panjenenganipun Gus Fuad dari Lampung Selatan, panjenenganipun Sekretaris Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama, panjenenganipun Rais Suriah MWC NU Kecamatan Martapura, wabil khusus Gus Yuda. Kita sudah sepakat pada tahun itu bahwa Bapak Wakil Bupati diikrarkan menjadi Gus. Sepakat ya? Sepakat ya? Kita sudah sepakat dan gelar Gus itu sudah melekat. Dan juga Bapak Gubernur Sumatera Selatan yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Fajri. Selamat datang Pak Fajri. Tak lupa pada seluruh Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, santriwan santriwati Oku Timur yang kami banggakan, tepuk tangan. Malam hari ini adalah malam pembagian hadiah diantaranya. Jadi kemarin yang menang sudah pasti datang, yang kalah pun harusnya datang. Mohon izin Pak Wakil Bupati dan para yai, kemarin pada hari Selasa sudah dilaksanakan perlombaan, diantaranya Festival Sholawat Al-Banjari yang kami buka sedikit luas cangkupan pesertanya yaitu Oku Raya, dan alhamdulillah kemarin dihadiri dari Kabupaten Oku Timur sendiri, kemudian Kabupaten Oku dan Oku Selatan, alhamdulillah, dan sudah dapat juaranya. Malam hari ini tinggal pembagian hadiah. Kemudian ada Musabaqah Qiraatul Kutub, kitabnya yaitu Fathul Qorib, dan juga sudah dapat pemenangnya. Terakhir ada lomba muhafadzah kitab Aqidatul Awam, dan sudah ada juga pemenangnya. Baiklah, untuk para pemenang bersiap-siap mengambil hadiah dan nanti naik ke atas sini ya. Naik ke atas sini sesuai kategorinya masing-masing. Festival Al-Banjari Oku Raya juara 3 dengan total nilai 76 diraih oleh grup Sholawat Al-Banjari Az-Zahir Taruna dari Batu Raja. Tepuk tangan. Silakan dari Az-Zahir Taruna untuk naik ke atas panggung sebelah sini. Juara 2
dengan total nilai 84 diraih oleh grup Hadroh Kendali Sodo dari Desa Perjaya, Kecamatan Martapura. Silakan naik ke atas panggung. Dan juara 1 dengan total nilai 86 diraih oleh grup Sholawat As-Sobaba dari Desa Pemetung Basuki, Kecamatan BP Peliung. Silakan untuk naik. Mohon kepada Bapak mohon kepada beliau sekalian. Oh, sekalian, oke. Semuanya. Kemudian perlombaan musabaqah qiraatul kutub yaitu dengan kitab Fathul Qorib. Juara 3 dengan total nilai 340 diraih oleh Ananda Muhammad Rizik dari Pondok Pesantren Al-Ma'mun Pemetung Basuki. Silakan naik. Juara 2 dengan total nilai 375 atas nama Ananda Muhammad Fauzan Aksari dari Pondok Pesantren Al-Ikhlas Pemetung Basuki. Juara pertama dengan total nilai 405 diraih oleh Ananda Muhammad Ilham Al-Baranafis dari Pondok Pesantren Darul Hikmah Tumi Jaya, Kecamatan Jayapura. Silakan langsung naik ke sini. Nama-nama pemenang. Sebelah sini 1, 2, dan 3. Sebelah sana 1, sebelah sini sebelah sana 3, yang tengah 2, yang sini 1. Kemudian untuk perlombaan muhafadzah kitab Aqidatul Awam, juara 3 dengan total nilai 460 diraih oleh Ananda Irfandi Pratama dari Pondok Pesantren Al-Ma'mun Pemetung Basuki. Juara kedua nilai 470 diraih oleh Ananda Muhammad Hanif Muzaki dari Pondok Pesantren Nurul Fatah, Kota Baru Selatan, Kecamatan Martapura. Dan juara pertama dengan total nilai 480 diraih oleh Ananda Haris Setiawan dari Pondok Pesantren Al-Ma'mun Pemetung Basuki. Panen Pemetung, Hanen Pemetung, Jolali lo 10%. Mohon dengan sangat kepada beliau Bapak Wakil Bupati Oku Timur, Bapak Adi Nugraha Purnayuda untuk menyerahkan piala dan didampingi oleh beliau Gus Fuad dan juga didampingi oleh beliau Gus Makmun Muhid. Monggo. Oh, kalau mohon kesediaannya Pak Camat Kecamatan Martapura, Bapak Herlius. Abah Rusti untuk berkenan menyerahkan hadiah.
kemudian Pak Camat. Mohon untuk foto bersama dulu, jangan turun dulu. Untuk foto bersama dulu. Untuk kepada seluruh pemenang agar foto bersama terlebih dahulu. Izin Pak Wabub agar foto bersama terlebih dahulu dengan para pemenang didampingi oleh Bapak Camat dan juga Sekretaris Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur. Sekali lagi beri aplaus yang meriah untuk para pemenang. Diucapkan terima kasih Bapak Wakil Bupati, Bapak Camat dan beliau Gus Makmun Muhid telah menyerahkan hadiah pemenang. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan dan mohon maaf apabila dalam saya mengumumkan nama-nama pemenang banyak kesalahan, kekeliruan. Sekali lagi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat? Kurang kompak. Masih semangat? Yang santri putra mohon untuk tetap di panggung dan menyaksikan acara sampai dengan selesai. Tetap di tenda sampai dengan acara selesai. Hadirin yang berbahagia, tibalah pada acara Mau'idul Hajar Hasanah, malam puncak peringatan Hari Santri Nasional MWC NU Zona Barat Oku Timur. Gebiar solawat dan Mau'idatul Hasanah kepada beliau Gus Fuad Hashim dan Gus Balia, kami silakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita sholawatan, nggih. Ini judulnya sholawatan bareng, bukan nonton sholawatan, nggih. Jadi mari kita gaungkan sholawat dengan semangat, nggih. Seperti halnya semangatnya para masyayikh dalam memperjuangkan kemerdekaan Indonesia ini. Monggo kita mulai, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadrati Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabil akramin wa sa'iril anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ibadil salihin thumma ila al-imamul muhajjir ila Allah Ahmad bin Isa wal imam al-faqih muqaddam Muhammad bin Abi wa ali wal imam al-alawi al-faqih
ثم إلى والدنا وأولادنا وأهلنا ومن انتسب إلينا ومشايخنا وإخواننا في جماعة السركوبية وأمواتنا خاصة وأموات المسلمين عامة أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة برحمته وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل
kurang kompak. Assalamu alaika ya kurang kuat. Assalamu alaika ya Ya Rasulullah ya qaibatu jitok ya sabah li rasulillahi muhibba bi rawdati sakanat ruhi wa jiwaril hadi Muhammad. Ya qaibatu jitok ya sabah li rasulillahi muhibba bi rawdati sakanat ruhi wa jiwaril اسمع لنا يا رسول الله السلام عليك يا رسول الله اسمع لنا يا رسول الله عليك يا حبيبي keraskan suaranya bareng-bareng assalam alaika ya Rasul Allah assalamu alaika ya habibi ya nabi Allah antal murtaja لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول Masih semangat Bu? Santri-santri masih semangat? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Wa ajmalu minka lam tarakatu ainin wa ajmalu minka lam tarakatu ainin
يا خجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا يا غجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا مطال أمر من يراد قدر ولم تسمع لي الأيام عن عذر الهجرة مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء أعطاك خوضا وكوثرا صلوا على النبي محمد kawula cilik padha nelongso ternyata akeh wong Jawa ning kene Pak Wakil jajal tak ulangi neh bareng-bareng kawula cilik padha nelongso sandang kaum wanita diperkosa terus kerja paksa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa kang sebab edan lanjut kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa kurang keras safi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi
Masih semangat? Gantian Gus Ahmad nggih. Nggih Gus, lanjut Gus. Mosok kula kon ceramah rene mosok kon sholawat double iki engko. Nggih Gus, jenengan Gus jatahe Gus. Ya, sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jane sekalian mawon Gus jenengan. Lah nggih. Lanjut Gus, mulak sing kula engko jenengan ya ganti-gantian Gus ya. Kolaborasi. Jane cocoke jenengan ning ajeng kene. Setuju enggak? Gus Ahmad teng arep ngene. Kula backing mawon iki Gus. Biarkan podo-podo gantenge. Diselingi Pak Wakil ganteng, kula elek sampean kan ganteng to. Monggo Gus mriki Gus. Jejeran kalih kula ben kanca-kanca iki do ngerti ternyata ning Oku Timur ki enek Gus ganteng. Ngoten nggih. Paham? Lanjut Bu. Ibu-ibu pun ngantuk dereng? Bocah cilik-cilik sandangan rase tumindae becik bocah jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sholli wa sallim daiman ala mada sholli sallim daiman ala mada lebih kenceng suaranya wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada oh bocah ayu jejer dong kemayu ojo pamer pupu tutupan auratmu bocah ayu
kula kan backing iki pripun iki Bu? Kula napa Gus Balia? Gus Balia nggih. Gus Balia nggih. Gus Ahmad Balia. Leres nggih, salam kenal Gus. Salam hormat dari saya. Sampeyan saya bujang Gus. Bujang. Aku bujang ya. Menang to Pak Wakil ki nyapa to? Mungkin iki yo bujang tenan tak buka apa piye Pak? Alah. Lanjut Gus, jenengan Gus. Gus, halo. Lir ilir tandure wasumilir tak ijo royo tak senggo temanten anyar bocah angon ayo penekno blimbing kuwi kok ya urung ana kopi tak senggo temanten anyar Toto tiro ayo tumitir beda ing pinggir tondo mono jlumatono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane pakai bareng-bareng sun sora oh 1 2 3 sallu alaih sallu alaih salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah awasalna bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidin lillahi ahlil badriyah bareng-bareng salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habi angkat tangannya tinggi salami bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidin lillahi ahlil badriyah oh lir ilir tanture wasumilir tak ijo royo tak senggo temanten anyar bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu penekno kanggo baso toto tiro tumitir beda ing pinggir tondo mono jlumato mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane sun sora bareng-bareng sallu alaih sallu tempone agaknya cepetnya titik hadroi salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidin lillahi
sallu alaihi salatullah ngajirian nggih Bu nggih. Ngaji dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah gah aku gah jawab salam ngono kuwi moh aku. Balik aku sing kompak sing semangat. Iki tandakno lake dhewe iki dadi manungsa urip kabeh diparingi nyawa sanjange Pak Wakil Bupati wau. Ayo jawab salam sing kompak. Muga-muga kelawan lisan kita mengucapkan salam, Allah menghisap lisan kita goro-goro barokah jawab salam. Ae dhewe entuk ganjaran mergo jawab salam hukume wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim fatarham wa tahannan ala abdika wa rasulika sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadratal muhtaramin wal mukarram, dumateng para masyayikh, para kiai, alim ulama alladzina hum warasatul anbiya, dumateng panjenengan sedaya simbah-simbah yai ingkang kula hormati, ingkang kula ta'zimi, nafa'anallah biulumihim, ingkang kawula dereng saged nyebataken asma karim panjenengan salah setunggalipun keranten dereng tepang. Krana dereng kenal, ngoten nggih, ngapunten nggih. Pokoke mboten ngirangi raos hormat takzim kawula pribadi kawula, hormat takzim kangge panjenengan simbah yai sepuh pengurus Nahdlatul Ulama ingkang kawula hormati, nafa'anallah biulumihim, amin. Wabil khusus dumateng Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati ingkang sapa mau jenenge Pak jenengan Pak? Gus Yuda. Ingkang kula hormati, berikut staf jajaran dan semuanya seluruh jajaran staf kabupaten, pemerintahan Kabupaten Oku Timur yang senantiasa beliau Bapak Bupati dan Wakil Bupati serta seluruh staf jajarannya diberikan sehat dhahiran wa batinan, diparingi panjang umur, melimpah rezeki ini pun barokah mambrah-mambrah, amin ya rabbal alamin. Wabil khusus dumateng dari Provinsi Sumatera Selatan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng seluruh pengurus Nahdlatul Ulama, PC, MWC, seluruhnya beserta banom-banomnya, sedaya muslimat, fatayat, ansor, banser, sedaya ingkang hadir wonten ing kantor atau balai kantor Kabupaten Oku Timur yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng panitia, seluruh panitia peringatan Hari Santri Nasional yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng santri-santri muda yang senantiasa dimuliakan oleh Allah dan Rasulullah, amin ya rabbal alamin. Dan terutama untuk kita santri-santri kawak tuwek-tuwek niki, mudah-mudahan senantiasa dipanjangkan umurnya, disehatkan dhahiran wa batinan, amin. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur mari kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah memberikan kita semuanya limpahan nikmat, inayah, barokahnya untuk kita semuanya.
yang pada malam hari ini kula sampean kabeh iso kumpul di majelis yang sangat mulia ini kebiar malam hari santri. Mudah-mudahan Allah menambahkan, memberkahi umur kita semuanya. Amin ya robbal, amin ya robbal alamin. Mergo niki dawuh Gusti Allah. Kok wis do bubar iki? Arep pengajian apa ora, Bu? Aja bubar sithik. Pengajian kok wis geger bubar. Oh, nguyuh. Ya setuyuh neng lapangan ngono ya gak apa-apa. Niki basane Jawa apa Indonesia, Pak? Campur. Campur-campur nggih, campur-campur. Jadi niki basane kula campur-campur engko paham karepmu ora paham karepmu. Ngono ya, Pak ya. Kula linggo napa ngadeg? Halo, Bu. Linggo apa ngadeg? Sampean seneng sing ngadeg apa sing linggo? Lambemu. Kalau tak ngadeg alon-alon, tapi neng mburine mbayahi kok kualat aku. Lah neng mburi kula Pak Wakil Bupati ra wedi kualat aku. Kalau ngadeg nggih. Heeh, kalau tak ngadeg wis ketara urung, Bu? Apa nih? Mbok ingkunge iki digeser rono dhisik, engko aku lak polah-polah ben penak iku. Lak kepidak endas. Bahaya lho, iki lak sampe ndase tak pidak kayak meletik. Mosok wong pengajian di depi ingkung lha iso ora tahan lapar kok. Piye to iki panitiane engko wae nyapa lho ingkung. Mangan ki keri, sementing ngaji. Kula ndhawaken mos kedhik ngeten. Wong iki wajib syukur. Syukur niku hukume wajib. Nggih, ngapunten. Syukur niku hukume wajib. Mulane Gusti Allah ndawuhaken, Bismillahirrahmanirrahim. Muni Allah karepmu, ramuni karepmu, sesuk cangkemmu digecek malaikat karep-karepmu dhewe. Fa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun sapa wonge gelem syukur marang nikmatku yaiku Gusti Allah sing paringi nikmat, mongko Allah menjanjikan akan ditambah banyak kenikmatannya untuk makhluknya Allah. Sapa wonge sing gelem nyukuri marang nikmatku, dawuhe pangeran Gusti Allah, bakal tak tambah-tambah nikmat yang belum kamu rasakan. Mulane ayo belajar syukur, mergo syukur niki salah satu kunci tandane kewaliane menungso iki iso didelok wong iki syukur apa ora. Wong iso diarani kekasih Gusti Allah niki disebut syukur apa ora. Lan sapa wonge sing ingkar kufur marang nikmatku yaiku dawuh Gusti Allah, mongko bakal tak cabut nikmatku oleh diolehi siksa. Siksane ai adzabid dunya wa adzabil akhirah. Siksa donya bondone dilorot, kesehatane dilorot. Wis ora ndek dhuwit, ngkris-ngkrisen meriang-meriangan, stroke, kolesterol, darah tinggi, rematik, asam urat, kencing manis. Dicabut karo Gusti Allah mergo ora gelem syukur, terus dadine wongku kufur. Umume biasane wong neng ogan timur komering timur gini iki sing angel dijak syukur. Halo Bu, iki wong lanang apa wong wedok? Lho ciri-cirine pripun wong ora kena syukur? Wong sing ora kena syukur ki ciri-cirine jenengan rungokne. Setitik kurang, akeh ora cukup. Iling-ilingan. Wong sing ora iso syukur niku setitik kurang, akeh ora cukup. Biasane sing kurang karo bojo siji ki wong lanang apa wong wedok? Pripun Yai? Disurvei nggih Bu nggih? Tak survei ya. Nanti lah aku lawan ngomong, lah cara bapak-bapak pripun? Sing ora kena jak syukur wong lanang wong wedok, Pak? Wong wedok, jarene bapak-bapak wong wedok, jarene wong wedok wong lanang. Mergo awake dhewe kuwi ciri-cirine, dieling-eling. Ciri-cirine sing ora kena dijak syukur setitik kurang, akeh ora cukup. Iki ngaji syukur dhisik nggih Bu nggih? Heeh. Biasane wong lanang, jarene wong wedok, jarene wong lanang wong wedok. Mergo dugaane wong wedok sing bojo kuwi kurang, biasane wong lak wong wedok cukup siji rasah ganti. Kula survei biar hasil survei yang menyatakan siapa
yang dijak syukur ki angel wong lanang apa wong wedok? Kula tak takon, Pak, halo. Teng griyane sampeyan pecine ning pira? Meneng ora melok-melok wong wedok urung ditakoni melu wae. Enten pinten? Sitok. Kula sanjang, wong sing ora kena syukur ki setitik kurang akeh ora cukup. Berarti titik kurang akeh tetep kurang. Bojomu wong lanang kuwi pecine siji. Pak Wakil Bupati iki lho. Sing rada sugih. Garwane jenengan pundi? Oh iya juga ya. Pinter dikokon balik dhisik ya. Pantes mencah kene ya. Ya pecine bojomu siji, kula tak takon, survei membuktikan jilbabe sampean ning omah eneng pira? Lho blaken tak oke. Eneng pira, Bu? 4 lusin. Sampeyan lak kondangan sedina ping 4. Niki nek kondangan Pak Bu. Enten nggih? Enten kondangan. Kondangan apa-apa? Becek. Becek apa kondangan? Kondangan ya. Sampai lah nek sedina kondangan peng 3 tak takon, ganti jilbab peng pinten? Hasil survei sing ora kena jak syukur wong wit. Kok iso wong lanang? Wong lanang ki pecine siji, jilbabmu lho 4 lemari. Lah kok iso wong lanang? Kuwi jenenge fitnah. Wis, survei yang kedua kula tak tanglet. Pak, klambine sampeyan enten pinten teng griya? Baju. Sak lemari apa? Bojomu ki lho delokno. Yasinan nganggo batik. Tak contone sing nggih batik mawon jenengan, Kang. Jumatan nganggo batik kuwi. Gendurenan nganggo batik. Among tamu pengajian nganggo batik kuwi. Hari santri. Kuwi. Orang cinta Indonesia duwene kuwi. Ning kelambimu wong wedok ning omahe ning pira? Oh ngomong sak lemari tak balang mik kowe. Lah aku ki ngerti kok hasil survei niku membuktikan wong wedok niku duwe lemari tumpukan niku 2 pintu, tumpuk. Isih duwe sak lemari jenenge lemari gantung. Nek bojomu batik siji ki nyelempit ning pinggiran. Bahkan penguasa kamar ki wong wedok, padahal sing golek duit ora, sing golek duit wong, sing entekne duit wong. Aku dendam karo wong wedok anggomu no. Wah aku wong lanang mbela wong lanang aku. Lah iya, klambine sampean akeh. Wong lanang duwe sarung rodok kiai tok ngene lho. Sing duwe sarung apik-apik tur ya rada akeh. Lah lak gur Pak Wakil Bupati paling mentok sarunge 4 ning omah. Ora patek bupati, sarung gajah duduk masuk angin. Kuwi ngeper sarunge 3, 4, 5 paling akeh. Rokmu lho sak lemari atom kebiak. Tak takon, wong sing ora kena jak syukur setitik kurang akeh ora klambine akeh nek wong wedok apa nek wong lanang? Iki lho. Wong wedok ki panggah mau kalah. Cen ngono kuwi. Bu. Survei membuktikan klambine akeh wong wedok apa wong lanang? Angel. Bahkan hasil survei wong lanang niku Bu makhluke Allah sing paling nrimo. Makhluke Allah sing paling nrimo ki jenenge wong lanang. Wong cukup kok wong lanang ki. Wong lanang trimo sing golek dhuwit panasen kudanan. Senengane wong lanang ora akeh-akeh mik rokok, nggih to? Tapi sing golek dhuwit wong lanang lak giliran wong lanang njaluk dhuwit nggih tuku rokok kuwi diceramahi 20 menit sithik. Cangkem kok kat mau rokak ngrokoki congor apa knalpot. Lah ngono kuwi kok. Tak takon Bu, sing golek dhuwit sapa? Wong lanang. Lah iya, iki wong lanang lak njaluk rokok
kuwi sampean kei langsung nyopa nggih tumbas rokok apa dadak diceramahi sike cangkem wartawan pengah rokok era leren-leren ngono ta Bu? Padahal sing golek dhuwit wong lho sampean alasannya apa? Boros ngono ta? Boros alasannya lak wong lanang rokok niku boros betul apa betul wong wedok? Betul, padahal hasil survei membuktikan isih boros wong wedok. Ora percaya. Rokoke kiai sing rada enak iki tok. Iki iso dadi sedina suwengi. Regane paling 35.000. Wong wedok, tak balang mik engko malah. Wong wedok ki tak omong ngono, sak wajah tok ini satu wajah dari perempuan tidak cukup uang 600.000 sampai 800.000. Oh jarene sapa? Kiai ceramahnya di selatu pemeneh bojone ya toh pemeneh bojone wong lanang ngomongi iki sing kiai ceramah sampean kenal kali kula Bu sampean kenal karo aku lah kok wani nyelatu aku lha lakur bojone diselatu wae lah wong lanang kumise gayagah kandel gede dhuwur ku lak diselantap karo wong wedok kumise alum ha kok ora percaya tak survei tak takon neng kamar mandi enek sabun cuci muka ora nek wong lanang apa wong wedok bojomu sing golek dhuwit nganggo sunlight ae keneng sabun ekonomi dadi nek wong wedok sing duwe sabun cuci muka ning kamar mandi wong wedok to sabun cuci muka niku paling murah regane 40.000 tekane 60.000 bener Bu bodoh amat piro 30.000 oke 30.000 rokoke wong lanang gur piro mau 35.000 sampean wis 30.000 apa cukup iku tok tidak bar sampean sabun cuci muka terus nganggo pelembab duwe pelembab sing wong kere pelembab ki sik to tak omong ngono iki survei kok aku apa ngarang lak ora to pelembab ki anggere sampean bar sabun cuci muka bar sabunan cuci muka terus disemprot ngono kuwi ke jenenge pelembab niku paling murah regane 80.000 orang duwe encen tukang deres lah kowe lak nganggo pelembab barang deres malah nyapo malah dikerek nyamuk malah keputihin no pelembab regane 80.000 80 tambah 40 untuk tambah 50.000 pun pinten 100 sekian ribu wis penak apa cukup iku tok ora lak sampean bar nganggo pelembab ben ora kena langsung cahaya matahari duwe sunscreen orang ngono tak balang lah ora weh domongi duwe sunscreen to sunscreen ku enek loro sunscreen iya aku ora tau nganggo makane ora ngerti aku lak maca tulisane sunscreen ontre wong desa sunscreen ki wong wedok duwe loro sunscreen malam sunscreen siang weh sunscreen kuwi regane paling murah 60.000 lah kowe isik nom-nom nduk tre yo ora nganggo sunscreenan ayo ngacung sing sakmene mbane akeh sing nganggo sunscreen ngacung ayo kowe ngopo Bu rawani ngacung kowe wedi oh yo halah njaluk karo bojomu lho kipase njaluk puterne Pak panitia puter ke mriki kula sumuk tekan lakangan lho iki wis lanjut apa cukup sunscreen tok ora wong wedok bareng nganggo pelembab cuci muka nganggo pelembab terus nganggo sunscreen bareng nganggo sunscreen nganggo urung nganggo bedak urung nganggo kae apa jenenge skincare sak paket regane 186.000 oke ini apal bojoku nganggo kuwi kok ora apal piye wis piro
sudah 300 sekian ribu, 300.000 lebih wisan. Apa cukup iku tok? Ora, nganggo bedak piksi kuwi rada murah, regane 60.000, 65.000. Apal aku rego piksi. Engko dhisik to makane kok dijumlahne kok ngeyel diomongi. Iki lagi rai tok, apa cukup bedak? Ora, wis tambah 65 mau, wis pira mau? Meh 400.000 nggih. Apa cukup niku mboten? Isih nganggo ben ketara ayu, alise kandel dikerok. Rek. Ngono ta? Sampeyan cah cilik-cilik ora, ke lho delokne ibu-ibu ke lho. Kayak alisnya alis pulpen. Wangkat kondangan, mangkat pengajian hari santri dikerok alisnya ditambahi orek-orek pulpen. Pulpen alis kayak paling murah regane 35.000. Lah regane 5.000 kuwi pulpen biasa. Wadung dikerok alisnya atau dioret-oret karo pensil alis, mangkat hari santri balik nggo motor udan. Bar udanan alise luntur kena udan. Lah tekan ngomah salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Sapa kuwi? Aku Pak bojomu. Dibuka lawang. Lho. Bojoku apa upin-ipin iki? Alise luntur sebelah. Apa cukup iku tok ora ben lambene sing ireng-ireng pucet-pucet kuwi ben apik dikai abang-abang. Jenenge lipstick. Ngono ta? Lipstick wong wedok ki minimal duwe 3 wernane. Siji marun. Iya ora Pak, iya ora. Nomor loro duwe warnane pink. Sing nomor 3 warna kuning, ben koyo penyakitan. Ora sing tak omongne, kula tak tanglet. Sing tak omongne dari wajah perempuan iki fakta atau bohong? Aku ora takon wong wedok gak. Pak, fakta apa ora? Hidup. Apa cukup iku tok? Ora. Wong wedok niku agek wajah urung sak kujur wawa. Dhewe dadi wong lanang sing golek duit, Bu. Nrimo ing pandum. Bahkan mangkat hari santri ngene iki sempak molor kolore wis pedhot. Isih dienggo ditaleni karet ya lho. Sing tahu dadi santri pengalaman mboten? Tahu ora? Sempakmu kolore suwek, kolore wis molor, angger dienggo mlorot ben kowe ra wedi ditaleni karet. Heeh to? Heeh. Nrimo duwe 3, duwe 4. Napa saru niki, Bu? Saru mboten? Ya ora, kecuali sing tak omongne sing diwadahi. Aku baru saru. Ngoten nggih? Lanjut, iki ayo balik syukur alhamdulillah. Mulai saiki detik iki wong kene wong Ogan Timur kene iki, Oku Timur kudu nrimo dikei dhuwit titik wae kudu trimo matur. Dadi mulai saiki bojomu lanang lak njaluk dhuwit rasa dadak diceramahi dhisik langsung dikekne nyoh. Oke, siap wong wedok? Iki lho. Wong wedok angel dijak mlebu swarga iki ngene iki lho. Siap, Bu. Lak bojomu njaluk dhuwit gitu rokok langsung dikekne. Bila perlu Mas, ojo ngerokok ora setel. Kuwi ning cangkem gatel. Ngerokok sing enak, Mas. Tuku sing larang. Ngono kuwi, siap. Sing golek dhuwit iki sapa? Iki lho, angele pintere wong wedok iki lak wis kadung dekek dhuwit, kaya-kaya ATM lali nomor pine. Iku realita. Niku realita lho. Napa cukup niku mboten? Ya Allah, ternyata makhluke Gusti Allah sing paling rumit didesain ki jenenge wong wedok dudu wong lanang. Wong lanang kuwi lak sedih langsung nangis. Wong lanang iki kadang-kadang mek trimo meneng. Wong lanang ki lak nesu mangane akeh, rokoke akeh. Paling ora ngono kuwi. Lak wong wedok ora nesu mengkurep, engko sore lagi kena ditakoni ku wong. Wong lanang ki lak ning dalan numpak motor nengen, arep menggok nengen ngesene tetep nengen. Menggok ngiwo ngesene tetep ngiwo. Sering kali ning dalan lintas ki wong wedok menggok nengen ngesen ngiwo ki wong wedok. Ngesen ngiwo menggok nengen kuwi wong wedok, ibu-ibu. Heeh ya. Oke. Oh, delokno kiai dibantah.
Wis ora apa-apa. Memang ngono kuwi kenyataane. Memang Allah desain wong wedok niku sangat luar biasa. Karena sejatinya seorang perempuan yang dicintai dari seorang laki-laki bukan hanya ketampanannya. Yang pertama adalah duit. Setuju? Cangkeme. Wah, elek ngono kuwi jan sebel aku. Wis ora apa-apa duwe bojo elek, sing penting duwite. Mergo lak wong wedok duwite akeh mesti ragate mlaku sak mlaku mesti ketara ayu. Ngoten to? Karena dicintai dari perempuan bukan kasih sayang laki-laki tapi duitnya. Ngono to kenyataan apa ora? Kenyataan apa ora? Dan wong wedok didesain karo Allah niku hidungnya kalau mencium bau uang niku jan loh tenan wong wedok niku wong lanang isine apes karo wong wedok nyinggahne dhuwit ning peci konangan nggih ngoten mbayahi ya nyinggahno dhuwit balik ceramah ngene iki balik genduren kuwi dhuwit disinggahno ning peci konangan dislempitne ning baju panggah konangan. Bahkan kula nggumun kula iki pernah jajal duwe dhuwit 100.000 ya toh eketan loro 50-an dua tak dekek ning kitab Adkar. Tak dekekno kitab Adkar siji halaman 15 sing 50.000 yang 50 tak dekekno ning halaman pira ngono aku lali ning tengah-tengah. Kula kan mikir biasane kuntilanak, gendruwo, babi ngepet iki lak karo dhuwit iki kan karo Quran kan wedi. Ngono kuwi. Wes pokoke ning peci konangan, ning selempitan konangan, ning diluntung ning sarung panggah konangan. Solusine didelikne ning kitab. Mergo lak wayah njaluk dhuwit dadak diceramahi iki mau. Nyuwinggahno dhuwit 100.000 eketan loro didekekne ning kitab. Kula mikir biasane babi ngepet tuyul kuwi wedi lak karo Quran. Ngono to, karo kitab kan wedi to. Ha to. Kuwi yo mambu kok ning ngono kuwi ngerti kok dhuwite iki. Gumun lho, apa iki mak lampir mbah-mbahe tuyul aku ya ngono ya. Ya Allah, iki lho wong wedok desaine Allah. Niki sampai jam pinten, Bu? Jam 2 ki ra ceramah, merkosa kuwi jenenge. Jam pinten, Bu? Kula mek ajeng ngejak ngene. Ngaji tak omongno, Bu. Pengajian kuwi bakal dilongi separuh barokahe lak ngaji rong rampung didongani kok sampean balik kuwi balik kelong separuh barokahe bahkan hilang seluruh barokahe ngelmu dadi aja bubar sadurunge donga siap sepakat wis lanjut sholatullah ma'asalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam sholawat alam muga tetep ing atase mustikaning jagat nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kita sedaya dados umatipun hak pikantuk syafaat dunya wa akhiratan amin ya rabbal alamin. Kaping 3 kalinya terima kasih untuk panitia telah memanggil kula. Aku lak ngomong bahasa Indonesia ki ra iso kulinane Jawa. Bali kula ken mriki ning kantor siswa ampun supe Gus ning kantor Kabupaten Oku Timur jenengan mangdagel teng mriki kula senes penceramah kula ndagel ngono seneng karepmu ra seneng ditutupi wis ngono ae nggih muga-muga perkenalan kula kali sampean iki didadekne barokah wis kenal kula dereng duwe TikTok ora duwe YouTube ora. Nah, kalau lak duwe TikTok di follow Gus Fuad Hasim, followen gak apa-apa. Lak ra follow tak follow. Yo aku mau ngapik kok. Lak nang YouTube Darun Najah Entertainment monggo di-subscribe. Wis kenal, kula jenenge Fuad Hasim, kelahiran Lampung Timur, tinggale ning Lampung Selatan, berjuang mendirikan pondok pesantren dari tahun 2012 sampai hari ini niku teng Lampung Selatan. Kula sik bujang. Nyapa to Pak sampean, Mbak? Emang sampean seneng karo aku? Emang aku cowok apa? Ya ta, ayo wis ora. Maksude saiki bujang mergo aku rene ra nggowo. Wis lanjut. Kula tak ngaji wayangan oleh. Iki engko nggambarno nyocokne santri karo nyocokne kehidupane awake dhewe. Lah karo panitia aku nggak nggo wayang, gek kula dakwahe nggawa wayang. Umpamane kula nggawa wayang gelem engko tak kei cocokane ngoten nggih tak kei cocokane iki rene kabel sing otomatis to nyuwun sing otomatis enten mboten Gus nyuwun Gus aku lak ngaji pecilakan kok Gus
Cik cik iki tambahno gedhekno titik Kang. Heeh. Heeh lah ora ti guange lah ora. Wis lanjut. Iki jam pira? 10:30 wanjining jumuduling kara-kara. Sigra bala kang tumingal prancampya samya majale. Lir dadit wuleting kata dangyang kung manguncang niti. Aku iki piye aku kok ya ora sopan men ning ngarepe Mbah Yai ya Allah. Muga-muga Mbah Yai padha lila nggih Mbah Yai. Pokoke enek lupute kurang ajari jenengan ngapurani. Ngoten nggih? Heeh. Lah kula lak arep medhung kok dikuruyuk karo wong wedok-wedok. Yuk ngaji gambarane wayang niki gambarane hidup kita. Bumi goncang ganjeng langit gelap-gelap katon lir kencanging alis risang mawe gandrung. Iki ngerti bahasa Indonesia? Ngerti ora artine? Sampeyan wong Jawa ngerti artine? Betul. Umpamanya di Indonesia ne gelem tapi aja guyu. Mesti lucu tur ya ora penak. Bumi berguncang-guncang, langit berkedip-kedip. Nah guyu. Kuwi lak cara Jawane bumi gonjang-ganjing langit gelap-gelap katon lir kencanging alis. Iki lak di Indonesia kan. Bumi berguncang-guncang, langit berkedip-kedip. Aku iki lho sing dalang wae gila. Lah wong dibasane Indonesia nih, wis gak usah kesuwen ngaji gambarane wayang. Niki jenenge wayang. Wayang niku kok kulit. Aja ngomong musyrik ora bakal urip wong gepeng kok kon urip. Iki gambarane wayang. Iki lho santri. Tenan santri. Santri ora gur ngaji tok, mayang. Iki jenenge santri tenanan. Tepuk tangan nyapa to kowe iki? Kasep. Kat mau iki gambarane wayang. Wayang itu seperti hidup kita. Lah enek wayang mesti enek kelir putih, kain putih, mesti enek lampune, mesti enek wayange, enek deboke, enek dalange, enek kotake. Niku gambarane uripe awake dhewe. Ngono. Lah engko tak kae ngerti. Kelir putih kang dadi langite, lampu kang dadi srengenge, wayang kang dadi manungsane, debok kang dadi bumine, dalang kang dadi Gusti Allah, kotak kang dadi kuburane. Niki gambarane kelir putih, kain putih seperti langit, lampunya seperti matahari dan bulan, wayang sebagai manusianya, debok sebagai buminya, dalang sebagai Allah Tuhannya, kotak sing dadi ibarate ngono lho, ibarate kuburane. Janji wayang wis entek lakone mesti mlebu jero kotak. Iki kok ngono, wayang kok entek lakone pengajian iku tak go balik. Mergo lak tak tinggal ning kantor kabupaten kene aku rugi. Ono, lah nyapa kok dadak nggo debok? Mergo lak balokan angel ngencepke. Wis ngono ae dadak ditakon. Oh ya paham nggih? Yuk belajar. Ning kene iki jenenge wayang. Wayang iki ning kene gambare gunung iki gunungan. Gunungan iki gambare kekayon. Kekayon iki asal bahasa Arab jenenge kahayun. Kahayun iki kaya uripe dhewe. Iki jenenge wayang utawa kekayon. Kekayon kuwi Jawane basa Arabe kahayun kaya uripe awake dhewe. Percaya ora percaya uripe dhewe ning kene. Ning dhuwur ana gambare burung merak. Sampeyan pernah ngerti manuk merak? Burung merak itu terlihat apik, terlihat cantik karena bulunya. Nggih napa nggih? Jajal burung merak sampean jabuti ulune sampai peretel. Jabuti sampai entek. Kira-kira apik apa elek? Elek. Sampean tahu beleh pitik? Tahu mbetheti pitik? Pitik ke apik wernane ireng, abang, kelawu, ngono to? Sampean jabuti ulune apik apa elek? Iki gambarane manungsa ae dhewe. Ajine manungsa sebab busana, mulyane manungsa sebab tata basa. Manusia bisa baik dari busananya. Wong iso mulya mergo cangkeme. Nggih napa nggih? Enggak percaya? Sampean tak gambarno kaya manuk merak. Ibu-ibu, sampean jabuti ulune sampean. Pertama jilbab. Jilbabmu jabutan, rambut kritingmu ketara. Borok koreng ning das ketara, kupingmu jebor ketara. Nggih napa nggih? Lah iki gambarane
manuk merak apik krana bulunya, begitu dijabuti bulune ketara eleke. Menungso sampean ketara ayu, ketara ganteng-ganteng niki mergo busanane. Jabut ulune sitok-sitok jilbab, wis ketara kritinge, boroke, kupinge jebor, ketara. Ora cukup niku saja cacatnya. Jika klambine dijabut. Ketara, panune ketara, keleke ireng ketara. Nggih napa meneh? Apa meneh sing lemu-lemu? Umpama, apa meneh sing lemu-lemu? Ning kene iki wetenge tekukane ning telu. Ketara, apa iku tok mboten jajal, rokmu dicopot. Belange ning pupu ketara, silite ireng ketara, bokonge gedhe sebelah ya ketara. Kuwi padha kaya gambarane manuk merak, apike mergo ulune begitu dijabuti niku entek ketara cacate. Ae dhewe manungsa ketara ayu, ketara ganteng-ganteng niki mergo busanane. Percaya ora? Gus Ahmad iki ketara ganteng, copoten pecine, klambine, sarunge krene kon udo. Kira-kira ketara ganteng ora? Ora, padha kaya aku, apikku gantengku nganggo peci, nganggo serban, nganggo klambi, nganggo sarung. Lah aku rene udawa ya kon ceramah. Ya ora mesti dianggep wonge edan niku gambarane menungso, mulane aja sok ngelek-ngelek wong liya. Niku tujuane gambarane kaya manuk merah. Saiki akeh menungso ngelek-ngelek turut sosial media. Tak omong ngono, tak ono paham ya. Sik rasa tepuk tangan, rasa ora bayar rek dadak tepuk tangan barang. Kula nganggo pedoman sederhana. Apa kiai iki mesti apike? Ora. Apa Gus mesti apike? Kula jamin mboten. Tapi akeh apike tinimbang orane. Ngoten maksudnya nggih. Niku perintah Kanjeng Nabi niki padha kaya gambarane. Napa sederhanane mikir? Ngelek-ngelek wong elek wae dosa, apa meneh ngelek-ngelek kiai wong apik. Ngono kuwi lak aku. Lak kula ora tau ngamuk ning sosial media. Lak kula kuwi lak ngamuk ngedeni. Wong meneng kaya aku ngene iki lak ngamuk ngedeni. Lah pripun? Tak pancat pundake, puntir gulune, jabut ndase. Galak cilik ngene iki. Santri kok aku tok lho sing iso nyekel gunung tak angkat bendina. Iki gunung. Kiu-kiu bareng nyapa lho iki. Niki gambarane ae dhewe mulyane menungso sebab busana wis rada cepet titik medun niki enek gambare kethek. Kethek niku duwe kerjanane napa? Petan. Kethek petan sing digoleki pertama tumo niku wektu 5 zuhur asar maghrib isya subuh wektu 5 dilakoni kuwi kethek golek tumo, petan goleki tumo. Bar entuk tumo entuk lingsa. Wong salat 5 waktu mesti eling karo Kang Maha Kuwasa oleh lingsa. Kethek petan bareng entuk tumo terus oleh lingsa bar kuwi oleh kor. Kor niku maknane koreksi diri. Wong salat oleh orang yang melakukan salat sering mengoreksi dirinya daripada mengoreksi orang lain. Kok ono wong ahli salat isih sering ngelek-ngelek wong liya, berarti dia belum mendapatkan fadilah salat. Paham? Mulane jaga drijimu rasa ngelek-ngelek wong. Jaga mulute rasa ngelek-ngelek wong. Lak ra iso ngomong apik, meneng kuwi luwih apik. Paham maksudnya nggih? Cocok nggih Pak nggih? Cocok niki gambarane kethek. Ngesor ana gambarane macan karo banteng. Iki wis setengah 11. Balik ya. Balik apa wis? Urung lanjut. Wis lanjut. Niki enek gambarane kethek karo banteng. Enek gambarane macan karo banteng. Macan iki gambarane manungsa gragas. Gragas-gragase wong kuwi jenenge menungsa. Percaya ora percaya, pitik dikeki sambel terong rong karuan dulit. Pitik mbok kek ana apa sate rong karuan doyan, tapi menungso satene doyan, pitike ya doyan. Nggih napa nggih? Bahkan aspal doyan. Ora guru kuwi tok, bahkan menur masjid mik speaker barang ya doyan. Iki menungso. Saking napa gragase, lak wis menungso gragas disruduk karo banteng, nyeblok ning cungkupan cilik gambare omah cilik. Omah cilik iki jenenge kuburan. Enek gambare omah cilik, Bu, ketara ora? Ketara ora, Mbak? Ada rumah kecil, rumah cilik niki dicakot karo buta loro ngiwonengen.
Ki jenenge rahmuka karo wahmuka. Ning kene iki takut ki wenengen. Wong lak wis mati sing digawa kaya dene buta sing nyakot rong perkara. Napa niku? Siji, akmalul hasanah. Loro, akmalus sayyiat. Wong mati kuwi sing digawa siji ngamal apik, loro ngamal elek. Bukan jabatanmu. Ora percaya ae dhewe mati ora ditakoni, kowe pirang taun dadi pengurus NU. Ora ditakoni kowe pirang tahun dadi bupati, dadi wakil bupati, dadi camat kowe pirang tahun. Sing ditakoni pangeranmu sapa, sing mbok sembah sapa, kanjeng nabimu sing mbok enut sapa. Sing ditakoni kuwi kabeh jabatan pangkat kuwi hanya cerita, karena sejatinya yang akan kita bawa dua perkara. Lak wong apik sing digawa barang apik, wong elek sing digawa ngamal elek. Sampean akan diceritakan nanti saat jenengan meninggal dunia. Nggih napa nggih? Iki jenenge ngamal apik sing digawa. Ya Allah, ora enek wong loman kaya bapakku. Sampean diceritakne karo anak-anake sampean. Mergo sampean dadi wong loman. Ora enek wong cerewet kaya mamaku. Diceritakne apike apa eleke? Nah, lak pengen diceritakne apike karena sejatinya hidup adalah mengukir sejarah. Ayo ngukir sejarah sing apik. Begitu meninggal dunia kaya Mbah Hasyim Asy'ari, kaya Mbah Wahab Hasbullah diceritakno apike, kaya Gus Dur diceritakan kebaikane. Lah awake dhewe mati pengen diceritakno keapiane, ayo sik urip nglakoni sing apik, karena hidup sejatinya mengukir sejarah. Ning kene ana gambarane lak wis mati ditunggoni malaikat loro, buta loro nyekel godo, nyekel pentungan. Niki gambarane munkar nakir. Munkar nakir gambarane kaya ning niki, nek kaya buta. Niki ora bid'ah paimen. Tak kei ngerti. Iki buta, raine ireng, awake ireng, matane abang, cangkeme abang, rambute kriting dawa. Niki cocok karo keterangane gambarane munkar nakir ning kitab Nurudzolam. Sampean buka kitab Nurudzolam nalikane Sayyidina Ali pengen ngerti Umar ning kuburan kaya apa. Nggih Yai nggih. Kene iki nyocokne kitab karo wayang ki angel. Mulane ceramah nggo wayang ngene iki larang. Wong alesane mek loro lho Pak Wakil. Siji, kula alesane ceramah nggo wayang ki kula moh gawe contoh wong. Kula wong tak gawe contoh, engko lara atine, nglarani atine wong kuwi dosa. Sing nomor loro alesane kok kula ceramah nggo wayang ben ketara larang. Lah kiai ceramah mangkat nggo serban tok tipis. Tapi lah mangkat nggo wayang akeh, panitia engko mikir. Lanjut, iki gambarane Nurudzolam. Kaki kan apa munkar nakir, wireng gedhi, kriting gondrong dawa, matane abang mengangah kaya gentong kebakar, cangkeme munclak geni. Kuwi gambarane munkar nakir. Napa Gus kok rambute munkar nakir dawa? Engko aku nyeritakno munkar nakir rambute pendek, mesti sampean takon, lak cukur kapan? Malah repot to jawabmu. Gitu wis, lanjut. Bakale nopo terus diwalik karo dalang, bumi gonjang ganjing, langit gelap-gelap katon dipuntir seret. Niki enek gambare nopo? Buta melet, buta geni melet. Ketinggal Pak. Niki enek gambarane buta geni melet. Napa niki? Niki dunia akan meleti sampean. Hartamu sing mbok goleki mangkat isuk sampai tekan nglembur-nglembur. Begitu kowe wis mati ning kuburan dipeleti, wek ora digawa. Bojo ayu sing mbok perjuangne begitu sampean wis mati, wek ora digawa. Niki donya niki meleti sampean buta niki. Omah api begitu sampean mati ora digawa. Tahu enek wong mati nggawa omah? Ora enek dipeleti. Iki pangkat jabatanmu dipeleti. Bojo ganteng dipeleti. Ini dunia niki cocok karo dawuh Sayyidina Ali bahwasannya dunia ini hanyalah bangkai. Ngerti bangkai? Batang. Wis bumi gonjang ganjing ben rotok cukup tak cepetne titik. Ngapunten Mbah Yai, ngapunten. Wis lanjut niki wayangane gunungane kakean lak nggawa. Wis lanjut ning Semar limbukan dhisik ngoten nggih. Lanjut nggih. Limbukan tan Semar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Lai begegek ugek sak julita emel-emel. Iki angel yo anak nyekel ngene iki.
Lae begegek ugek sak ndulita mel-mel. Iki Semar basa Jawane, bahasa Arabe samara utawa samirun, maknane samar-samar. Cara ditasrifne samara yasmiru samiron, fahuwa samirun wa dzaka masmarun ismir latasmir masmarun mismarun. Lak ra santri ra ngerti ngene iki. Cocok napa mboten Mbah Yai? Cocok. Lae begegek ugek sak ndulita mel-mel. Niki Semar gojekane Semar niki sluku bathok ela sirama menyang Solo. Arti tabuh apa? Alah rasah kesuwen wayangane ora kono okeh kok begegek ugek sak ndulita mel-mel niki dimaknani akeh. Begegek niku maknane fastaqomu niku maknane istiqomah. Wong kok gelem istiqomah ki maknane begegek nglakoni apik gampang tapi apik terus sing angel. Wong salat gampang tapi salat terus sing angel. Apik karo wong gampang tapi apik terus karo wong angel. Kuwi jenenge istiqomah. Istiqomah niku maknane terus. Lah kula ngarani ngoten niku. Pak Wakil Bupati, loman kuwi gampang Pak. Sekali sampean memberi orang wis disebut loman, tapi memberi terus itu yang sulit. Jajal Pak, engko ngekeki aku apa ora? Sandulita mel-mel, ndulit niku maknane sawang sinawang. Maksude wong urip niku sak ndulit, ora bakal suwe. Urip ki mek sawang sinawang. Sampean nyawang dadi wakil bupati penak, asline sirahe mumet ngenyut. Loh, dadi lurah dadi bupati niku mboten gampang. Kondangan 50.000 ora pantes. Nggih napa nggih, Pak? Lah iya dadi lurah kuwi kondangan 50.000 gak pantes, Bu. Wis lingguh ning ngarep dhewe kursine empuk kuwi lara 100-200 baru pantes lho ngono kuwi. Wong urip niku sawang sinawang, sampean nyawang kaku penak yo dadi kiai yo, ceramah terus. Wah, penak dadi kiai mobile Fortuner, mobile ngene. Wah, penak yo dadi kiai diamplopi. Hei, kiai kuwi diamplopi duwite halal. Kiai ora korupsi. Paham? Kula tak takon, eleke ning ndi nampa amplop? Kula tak takon, eleke kiai nampa amplop teng pundi? Mboten enten. Tapi ngopo kok ora sing pejabat-pejabat koruptor sing dienggo? Sing dioncai, kenapa harus kiai? Dene enek santri ngekeki amplop marang kiyaine, kuwi rasa hormat matur suwun, tur yo amplope tipis. Nggih napa nggih? Lah nggih to, wong ngekeki niku apik apa elek? Berarti karepe ndidik pelit ngono to. Mongko Kanjeng Nabi niku wonge loman. Nggih napa nggih? Sampeyan buka ning kitab Al Berjanji, Kanjeng Nabi niku wonge loman. Ngoten, lho kok wis bubar? Balie pun Bu. Nggih sesuk neh wayangane. Lho aku manut sampean lho iki. Lho lek sampean ki bubar kan aku kaya kiai goblok to. Mosok nyeramahi, wahai aqua. Lah mau kaya kiai bekok aku malah. Umpamane sampean bubar kabeh, mbah yai padha bubar. Aku dadi kiai edan. Ceramah dhewe, wahai terpal lho. Malah koclok. Niki jenenge ndulit niku lak kepengin ngerti rasane gula ki legi apa pahit duliten dilaten. Lak kepengin ngerti roti iki manis atau pahit didulit terus didilat. Lak kepengin ngerti telek lencung kuwi legi apa pahit duliten dilaten. Ki jenenge Semar, ngibadah sing samar-samar ki jenenge maknane Semar. Semar duwe anak barep jenenge Nala Gareng. Wong lak ngibadah samar-samar mesti nala khairon. Nala Gareng itu asal bahasa Arab. Balik, Nduk. Wong kene iki lak pengajian balik ya. Beda karo Lampung, beda. Lampung iki lak kiai urung bubar ngene urung bubar. Kene iki kudune semangati meneh Pak Wakil. Gawe undang-undang. Pokoke yo gawe undang-undang. Keapian ki sampean lho Pak sing nyekel Pak. Lek gur kiai ceramah ngetokno dalil 30 sampean nggih peraturan. Pokoke wong kene nutup aurate kabeh, sampean mesti manut. Kuwasa Dek. Lah ngene iki kiai diatur kok ora Dek.
Ki jenenge nala gareng, anake Semar. Wong kok ibadah samar-samar oleh nala khairon. Nala khairon niku kaapian. Nala merkoleh khairon ing kebagusan. Nala gareng rampung nala. Nggih sesuk meneh terus Semar duwe anak nomor loro jenenge Petruk. Petruk niku asal bahasa Arab jenenge Fatruk. Fatruk mongko tinggalo sira. Apa sing ditinggal keelekan? Wong menungso digawani Gusti Allah, manusia dibekali akal pikiran oleh Allah. Dhewe ngerti lak nyolong iki dosa, lak nyolong ki haram. Dhewe ngerti ngene ki haram, ngene ki apik. Akal kita tetap mencerna elek ning ndi, apike ning ndi dhewe iso mikir. Niki jenenge Petruk kantong bolong, bahasa Arabe Fatruk mongko tinggalo sira. Apa sing ditinggal? Al-bagho ing kelacutan ki manane bagong. Bagong niku bahasa Arabe al-bagho. Al-bagho niku kelacutan. Yung suwung ana tatit mola malik. Yung suwung ana prawan ngempet pitik. Yuk perawan ngempet pitik barang iki ta. Ya ini iki nganu kok Gus. Biasane iki aku ilak yamin iki wong nyusu. Wagu gak ana susune ning kantor kabupaten yo ndak ana sing duwe susu kok. Mulane gak mau ceramah. Wong aku iki ora ngombe kopi belas wis langsung ceramah. Wong janjiane karo panitia mek kon ceramah tok. Engko kene kon selawatan bareng ngene ya double. Ya ora ngkong iki pengajian iki langsung ngomong sing apik. Ya encen lah bengi-bengi karo ngrungokne wayang ngombe kopi, kopine pahit nyeruput karo nyeruput kopi pahit, rokokane Surya balbul enake ndak umum. Pengajian iki paling apik. Lakon sing paling apik saiki tolabul ilmi, lake dhewe zikir. Kuwi kadang-kadang sik kelingan dhuwit, kelingan utang barang, tapi lak ngaji ngenten iki lingguhe jenengan sak jam niku padha kaya dene hatam Al-Qur'an ping 30. Sampeyan tahu hatam Qur'an sedina sewengi ping 30? Yakin urung tahu. Wong sing kiai urung mesti tahu. Paling sedina sewengi gur ping pisan ki napa nggih? Gong, apa Gus? Wis gak usah suwi-suwi, nggih jagan sesuk meneh nggih lucon-lucon bong ya acarane selawatan kok. Bar iki engko ono mahalul qiyam barang. Oke, lamput lanjut wancining jumuduling gara-gara wis tak dudoi. Iki gambarane santri kaya dene Pandhawa 5. Kula tak takon, diterusne dintekne saiki apa balik? Ditelasne napa mboten? Sepakat? Ditelasne. Iki lakone santri niku kaya dene Pandhawa 5 sing kakang barep jenenge Puntadewa. Puntadewa asal bahasa Arab jenenge fakunta dakwa. Fakun dadiya sira dakwatane pengajak apik. Iki gambarane rukun Islam ana 5 mergo sing lakoni 5 perkara kuwi oke-oke santri. Mulane santri lakonane kaya Pandhawa 5 mlakune apik, sulukane apik. Santri lakune kaya peci sandingkluk. Santri niku ndingkluk mergo saking hormat iki jenenge akhlak tata krama. Iki sing duwe mok santri. Anakmu lak mbok nasihati wani mentelengi kowe ngene. Tapi begitu santri dekne langsung ngeten. Nggih, Mak, nggih. Bener napa bener? Nggih napa nggih? Ki gambarane santri lak omong apik, sulukane apik. Hanjra ingkang puspitarum kasiliring samirat nomrik sekar gadung kungas kandanya maweh raras retnaning triya geleng tutukan enggak apa-apa geleng. Ben iki jenenge Puntadewa. Rukun Islam padha kaya rukun Islam enek 5. Sing nomor 1 Kuntadewa, fakunta dakwatan. Fakun dadiya sira dakwatan ning pengajak apik. Syahadat nomor 1 asyhadu alla ilaha illallah. Kuncine mlebu swarga kuwi ora apa-apa, ora duit akeh, ora bondo donya, ora pangkat derajat, tapi kuncine lawang swarga zikir la ilaha illallah.
illallah. Sing gelem nglakoni zikir la ilaha illallah kuwi mek santri bar salat salam ora klepat, tapi lah awake dhewe kudu santri bar salam klepat. Nggih napa nggih? Lah iya padahal dilagokne kuncine lawang swarga la ilaha illallah ora ana lafat liya. Niki gambarane Puntadewa rukun Islam sing nomor 1 syahadat ngejak apik jenenge Puntadewa fakun dadi sira dakwatane pengajak apik ayo ngejak apik meskipun kita belum bisa melakukan kebaikan. Apik to nglakoni ngejak apik niku apik napa elek? Apik meskipun diri kita belum bisa melakukan kebaikan. Puntadewa rampung le. Oke Gus, nomor 2 duwe adik gagah gede dhuwur jenenge Pandhawa 5, nomor 2 jenenge Raden Werkudara. Werkudara asal bahasa Arab warka'u daron, warka'u padha ruku'a sira daron ing dalem omah. Ayo padha rukuk ing dalem omah jamaah 5 waktu ning masjid, bengi nglilir salat hajat, salat tahajud. Gambarane kaya wong salat Raden Werkudara. Mulane wong salat ku ampuh gagah gede dhuwur. Raden Werkudara duwe jimat loro, siji kuku Pancanaka, kukuh agamane naka landhep dongane. Nomor 2 Raden Werkudara duwe jimat godha rojak kala. Iki bahasa Arab hudan roja'a al-falah. Hudan sesuk rojaan pengarep-ngarep al-falah keselamatan. Wong salat sesuk sing bakal sing nyelametne. Mergo amal sing nomor 1 besok dihisab ditakoni niku salate awake dhewe. Iki jenenge Raden Werkudara. Iki gambarane salat. Ngoten, ayo padha rukuk, padha salat, aja ndonga ning status. Mergo saiki akeh do ndonga ning status. Lah napa ning WA iki ndonga karo status? Ya Allah, nasibku seperti ini, ujian apa lagi yang kau berikan? Tak takon, emang Gusti Allah duwe WA? Kadang-kadang gawe status ning Facebook, ya Allah, ujian apa lagi yang engkau berikan? Tak takon, emang Gusti Allah duwe Facebook? Mboten dilakoni diajari kaya Raden Werkudara. Napa gambarane? Doalah dalam sujudmu, jangan doa dalam statusmu. By story Gus Fuad Hasyim. Tinggi story dong. Oh no, saiki ndonga ning status, ndongane ning sujud napa wau? Doalah dalam sujudmu, jangan doa dalam statusmu. Ngesore story Gus Fuad Hasyim. Lanjut, Raden Werkudara duwe adik jenenge Raden Janaka. Niki rukun Islam nomor 3. Nomor 3 iki gambarane salat, gambarane poso. Mulane Raden Janaka ganteng, kalem, lemah lembut. Iki Janaka. Janaka asal bahasa Arab, bahasa Arabe jannatuka. Wong lak kepengin mlebu swarga, poso lakonana. Diluk meneh adewe poso. Lah ngopo kok ngono? Mergo swarga niku bakal dibuka lawange ombo kanggone wong sing nglakoni poso. Ki Janaka jannatuka maknane swarga sira. Nyapa kok poso diarani ibadah sing apik? Mergo poso kuwi perintah bukan 1 bulan sekali, tapi perintah 1 tahun sekali. Sampai nggak pernah bertanya, ngopo kok poso Ramadan hanya diperintah 1 tahun sekali, tidak 1 bulan sekali? Ngopo alasannya? Nggak pernah takon. Karena itu amalan istimewa. Mulane wong sing genep nglakoni poso niku oleh swarga. Mulane Janaka niki bojone akeh. Ana kisah menyatakan bojone Raden Janaka niki 40. Lak ning film-film Mahabharat akeh bojone mek 4. Asline 40. Iki gambarane besok wong lanang-lanang nglakoni poso, besok mlebu swarga, gambarane oleh hadiah widodari 40. Wow, widodari 40 Pak Wakil, wayu-wayu ra cerewet. Bayangno lho Pak. Terus wong wedok ning swarga oleh apa? Lak wong lanang oleh widodari, wong wedok oleh apa? Widodo. Ora, sing oleh wong lanang. Mergo napa? Iki desainnya Allah. Mulane wong lanang ning donya iki seorang laki-laki mata keranjang mbok sebut to, seneng karo wong wedok. Neng diae tuwek umur 60 tahun kuwi udel medun lak karo wong wedok ayu tetep ngiyip. Nggih napa nggih? Mek kaceke dimpet wis tuwa rumangsa tuwa iki Raden Janaka. Lah wong wedok apa?
apa kesenengane didesain ning donya. Wong wedok ning donya ora seneng wong lanang, senengane kelambi apik, perhiasan apik, emas apik. Nggih napa nggih? Mulane wong wedok besok mlebu swarga kuwi kalunge apik, gelange apik. Sampeyan saiki ning donya kan gelangmu mek 10 gram. Heeh to. Paling rada gede 5 gram nggih napa nggih? Mergo bojomu ra kuat tuku to. Sesuk lak sampeyan mlebu swarga njaluk gelang sing bobote sekental. Oh, malah delosor-delosor sampeyan. Nggih napa nggih? Lak di survei Pak, penak wong lanang mlebu swarga. Wong wedok malah rekoso kok. Ning swarga njaluk kalung sing bobote sekental, malah delosor-delosor. Kaboten. Nggih napa nggih? Mergo sampeyan ning donya saiki ra kuat tuku kalung gedhi, ngono to. Lah iya wong lanang, wah bayangno Pak. Entuk bojo bidadari 40. Sing 10 mijeti sikil tengen. Tak bayangno sampe mekakang-mekangkang iki. Sing 10 bidadari ini mijeti sikil kiwa. Mantap. Sing 10 mijeti tangan tengen. Sing 10, sing 5 mijeti tangan kiwa, sik turah 5, sing 5 mijeti lato-lato. Wah, mantep. Iki gambarane kaya Raden Janaka. Mulane wong lanang besok niku jaminane mlebu swarga, hadiahe bidadari itu desain dari Allah. Wong lanang ning donya senengane wong wedok ning donya senengane lambi apik, perhiasan apik. Lanjut telas Raden Werkudara. Nakula Sadewa kembaran niki rukun Islam nomor 4 nomor 5. Mulane kembarane padha ki asline siji asline padha. Iki jenenge kembar. Rukun Islam nomor 4 karo nomor 5 ki kaya dene gambarane Nakula Sadewa. Maknane napa? Padha. Nomor 4 zakat kae wajib kanggone sing mampu. Lak ora mampu dia tidak wajib zakat, tapi dia wajib menerima zakat. Paham? Haji iki kanggone sing mampu. Lak ora mampu ora wajib haji. Lak sampean ning Oku Timur kene men duwe ladang seprapat. Terus pas sampean nekat duwe ladang seprapat, sampean nekat mbok dol tinggi mangkat haji. Sampean balik haji dadi haji merongos. Lah kok iso? Lah penggaweane kuwi kok balik haji ngalor ngidul, gawani tasbih, gawani serban, gawani jubah. Nendi Pak Haji ngalor, nendi Bu Hajah ngidul. Ra duwe penggawean, duwene mek ladang seprapat. Ora usah meksa. Nggih napa nggih? Haji iki ora krana gengsi, ora krana pamer-pameran aku haji, aku hajah, tapi haji niku ibadah. Lak mampu wajib mangkat. Nakula Sadewa rame dosa apa meneh ngelek-ngelek kiai, dosa apa meneh ngelek-ngelek kiai. Kiai iki berarti atine bosok. Ngono ae kok angel men. Ngomong karo aku suwen. Kula mboten bela kiai, mboten. Kula mau kemutan dawuh Kanjeng Nabi. Pesenen jogonen lisanmu. Wong sing paling slamet umate Kanjeng Nabi siji njaga lisane, loro njaga lakangane. Ngono to? Tapi mek ra hafal dalile. Iki jenenge Anoman Tunggal Bayu. Bu, ora apa-apa, sampean gak dikai fisik elek ora apa-apa. Sementing atimu api. Dhewe Pak, yang sudah tidak diberi fisik tampan, orang ganteng koyok Raffi Ahmad, orang ganteng koyok Aliando, ora masalah, tapi atine lah iso dadi wong sing resik. Enggak apa-apa fisike elek, tapi atine resik. Iki jenenge Anoman Tunggal Bayu. Lakae Anoman tiobong wis ya ini wetenge luwe ya yo ya ya yo ya yo ya yo toso to pecel apa rendang iki kok suluan dadi panganan to iki. Kalau nek anu kok sesuk lang undang aku rasa kayak selamatan. Wis langsung ceramah. Kula niku delokno nang YouTube. Lak ceramah mesti rata-rata lebih dari 2 jam. Percaya sampean delok nang YouTube. Iki gambarane Anoman Tunggal Bayu. Ayo dhewe sing wis kadung fisike elek. Lak iso duwe ati sing resik bikol bin salim. Allah ora ndelok fisikmu besok di akhirat. Allah hanya akan bedah hatimu.
dibuka atimu, lah atimu resik swarga panggonane, lah atimu resik sampean ora bakal kena diobong geni neraka kaya dene Anoman obong. Kuwi gambaran cerita wong lah atine resik kaya dene Anoman ora tedas dibakar. Ngono to, ning nalikane ceritane ning Raja Alengka karo sinten Rahwana, Raja Anoman ora tedas dibakar mergo atine resik. Dhewe lah atine resik ora bakal tedas dibakar ning geni neraka. Shallu ala Nabi Muhammad. Anoman rampung tak dung dung. Iki tinggal buta. Wayang apik dicekel karo dalang tangan tengen. Wong apik ditengenke. Dalang iki dalang. Wayang elek dicekel karo dalang tangan kiwa. Wong lak kelakuane elek dikiwakne karo Gusti Allah. Niki gari buta-buta dintekne apa ora? Dintekne apa makhluk kiam? Gaspol oke. Butane sitok wae ya Bu ya bar iki anu ya. Iki salah nggih sesuk ngono ya. Lanjut iki buta. Buta niku gambarane sebute ora tata. Iki jenenge buta. Mulane rupane elek gedhe dhuwur iki jenenge buta. Lak omong elek, tingkah lakune elek, kelakuane elek, ucapane elek, lak suluk ya elek, lak cekel karo dalang tangan kiwa. Duka yayasinipi cocro mawingis koca ondaranjir wadananiro abang kembang warawari bang ong oi ayah ini sih podo menteleng padahal kawit wow kambit mau tak godo tak godo bokonge panas kok yura bodo balik kawit wow wis tak godo kayak yu ngatemi jilbab ijo kayak ngempat-ngempit kebelet nguyuh kawit wow wis tak godo tak utik-utik ben krasa nguyuh ben balik ben ninggalke kiyaine sing ceramah ben do ingah-ingih kiyaine ceramah dhewe aja padha akur aku mau berharap nggodha kowe do akur karo sedulur wong Islam padha benthike wong kafir Islam padha Islam tukaran ki wong kafir tepuk tangan dulur padha congkrah rebutan bates rebutan warisan kuntul dadi dandang dadi kuntul wong liya dadi sedulur dadi wong liya saiki lakoning goro tanganku keju wabote ram kok iki an anake sapa yahene isih menteleng untal malang dening aku kowe tak godha ben ora gelem sembahyang iki engko tak godha pengajian bubar setengah rolas tekan omah langsung bablas gletak sesuk tangi rasubuhan sukses aku nggodha menungso ninggalke salat mergo saiki akeh santri ketara apik pakaiane tapi akhlake Allah oke saiki wong apik bagus rupane tapi ibadah salat ora patek diopeni kualitas ilmune wis bablas sangine ayo le do ngaji sing tenanan ayo nduk ngaji sing tenanan urip ngaji wong sing jasate kanggonan ngelmu iku haram dipangan kala jengking dipangan cacing mulane jasate utuh jasad awake wong sing kanggonan ngelmu haram kesenggol geni neraka ayo padha ngaji ben awake dhewe kanggonan ngelmu buta cala rampung nggih sesuk meneh oke Gus tak dung gari loro nomor loro tak antekno pisan iki ana buta jenenge buta rambut geni iki padha jaman saiki buta pirang saiki wong lanang iso ampah kalah jabatane iso rusak gara-gara ana rambut pirang hebat-hebat wakil bupati lak wis digodho rondo pirang wis to imano wong lanang ngampuhe kaya ngapa kiai saleh kaya ngapa lak ana rondo pirang ayu seksi uda ning ngarepe sapa ora segragapan nggih napa nggih iki sing bakal ngrusak duit iso entek gara-gara rondo pirang jabatan iso rusak gara-gara janda pirang kiai ora wong kiai wong apik kok wong kiai iki sandingane
wahyu ning ilahi robi kitab suci kok mbok omongne tergoda rondo engko dhisik cocok nggih cocok karo aku cocok rondo pirang nggih sesuk meneh nggih Bu nggih wis lanjut pidak cangkelmu mangap cangkemmu bandung tak dung lah ya nene jarene kon cepet lah gur kon ngenteni tok aku ya iso nomor 3 buta sing keri iki jenenge buta terong niki gambarane lelaki hidung belang pak pong emprit kantil monyor pak pong lemah diumplek-umplek jenenge boto pak pong wesi diuntir-untir jenenge rantai pak pong wong wedok metu bengi jenenge lun aku mek muni lun tok ngono Mbok iki jenenge buta terong mulane irunge gedhe iki gambarane wong selanang sing irunge ora eneng niki ora eneng iki wong apik kabeh sing nggur manggung nggih ayo lakon sing apik dilakoni iki gambarane buta terong godhaane ae dhewe Pak wong lanang niku hebat to kaya ngapa jabatane lak wis digodhog karo wong wedok aduh tidak tahan ngono ya Bu ya wis lanjut buta terong rampung mergo bar iki mahalul qiyam tandung tak tung yuk wis nggone jan ngapunten Mbah Yai ngapunten ya Allah jan wedi tenan kula niku aku wedi tenan begitu teko ya Allah wah iki ngarepe Mbah Yai niki halo Bu halo ngantuk dereng kula tak lenggah nggih kula tutup angsal kula tutup nggih menawa ngajine kula niki kathah kelepatan klentang-klentu niki kula mboten ceramah mboten nguyai segara wong beliau Mbah Yai kula mek gojekan muga-muga gegojekane dhewe niki lho gojek guyu-guyu bareng besok kumpul gojek ning swargane Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin cekap semanten saking kawula sedaya lepat nyuwun pangapura kaula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq ihdinas siratal mustaqim summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jangan bubar sebelum mahalul qiyam ngoten nggih sallallahu ala nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضاجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فهره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما استدى بها طلق بإذن ربك الخلق وضاعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في التمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غايته حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وابلغ المختار عنا يا الله من صلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واكرم الأرواح منا يا الله باللقاء خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله عليم سري وأخفى مستجيب دعواتي ربي فارحمنا جميعا بجميع صالحاتي طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دار وصلاة الله تغشى عدد تحرير صدور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير طلع البدر علينا لسان حسين مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على Nabi Muhammad. Doa Rian nggih. Terima kasih diucapkan. Acara selanjutnya yaitu